Siji ya. Soale kotakane jajan pun medal. Pun medal, alhamdulillah ya. Makanya pada semangat iki mau ya. Tak cek sik. Apa sing mbok cek? Oh anu iki lek jare para sepuh. Oh ya. Jare para sepuh ngene iki anu apa ki jenenge dinten 7 pekenan gangsal. Nggih. Pun sawetawis dangu kopine kok sik dereng medal. Lah ya kuwi sing digoleki cacah ya. Heeh. Sakwise jajane metu kopine bariki ya. Sik antri to kopine sik antri ya. Digodhokne banyu. Digodhokne banyu ya. Lanjut. San Audio matur nuwun. Kontreng Pro video shooting. Paham nyapo kopine kok betul. Piye? Paham aku. Sing ngenget loto iki mah. Sing ngenget loto. Dadi anu nek godhog banyu rada dipending, Mbak. Oh, lah ya lotone kok rada anu ngene ya. Ora meri njaluk loto. Nah, ya gara-gara meri iki. Malah kopine tertunda iki. Ditane namane. Gara-gara kowe kopine landang teko. Oh, gara-gara meri iki, Bapak. Njaluk loto barang kok ya. Jane iki sinden apa danyangan iki? Kok permintaannya akeh men kaya. Enek sajene. Sajene kok enek ya.